Kok bilih menika Pak Bayan kersa dan santun monggo Pak. Sampun wekdalipun. Alah nika wis gampil Pak. Nuasan dangdut menika. Pripun? Pak Wandi. Tesih kali ngajek meneh. Masuk Pak D. Pak D Sukiyo. Ingkang pundi menika? Niki. Monggo. Oh pun mboten. Pun. Ya, kene Siska Amelia. Ya. Dan Zenita. Barang gini, ben gondol wewe kono, cah cilik semono ya, lunga dhewe. Mamah dengkulmu wi. Bu, anake dhewe iki. Bapak, Ibu nih kono lho nangis-nangis mana selingkuh. Aku ki opo? Iki mbokmu sing asli, Nduk. Dudu emake. Ya Allah kuatkan saya ya Allah, saya menjadi rebutan ya Allah. Mama. Nyanyi. Nyanyi opo? Gak tanggung jawab pi. Oh itu sopsi banget ya. Lah mosok jutaan ngono ya wis tak rono. Aku tak kene. Yuk 1 2 3. Iso ora we. Lah iki tak padake manuk dara keplekan Pak. Lah kok cilik ngono ya. Ngono diaturke. Lah MC di penyanyi genek sing waras ya ta. Kowe iso ora. Gak apa lemak. Jile. Iki nge Rangga iki leh nemui kok ngendi berjil-berjil loro wi. Nyanyi yo. Nyanyi opo, Mas? Karepmu. Monggoke gampang menes swara. Amit-amit. Nggo tambur. Lali janjine mau, Mas. Nek kono nit, Ya. ada-adane cedak-cedak. Gak muhrim nit. Tas sesarangan Om Ramadhani AVS Video City.
asine wi rung tau ditapuk sandal ya iki. Siska. Siska nakal. Jan-jane kowe nang endi? Sampun, pun. Nggih, monggo. Pak Sugi. Mboten sisi-sisi. Sopo? Matur suwun. Gurumu? Oh, mboten. Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, matur sembah nuwun. Menika kanthi suwanipun. Dia Siska ugi Dek Nita. Mbok pilih menika Pak Mandi. Monggo. Mboten saged saestu. Ngeten Pak Bayan. Wah, kalau wau siang sampun niki malih monggo kanthi. Oh, eleh santai mawon. Nggih niki ambak kok. Heeh. Monggo Pak Bayan. Nyuwun berkahipun. Iki arek ngetes playere kok. Terus minder. Pun adem panas panjenengan cedhak iki pun adem panas Pak niku. Gampang Mas. Syukur. Syukur gul. Lho. Adem panas, wis. Teko omah masuk angin kerokan niku. Grahuyang. Monggo. Gul sang botrek ora kowe. Jan, Yunita ki yo bejo tenan kok. Supli ae gaeke kopi yo mung siji. Pri-supri. Ha iya ta. Engko Gung Wandi, Pak Dewandi gaeke. Ha.
Wekasan mung weling Aku titip kembang mawar biru Openono minangka tandha katresnanku rasaning atiku ninggalake seliramu kenyong idamanku bangsa katon esemu gawe awe rasane atiku ngelingake nalika bareng laku ora nyono ora ngira yen ngene dadine Alae, kowe mantep ae. aku kudu melu derekake Rama lan ibuku mulih nang desaku Simare Dika, Pak. Wekasan mung welingku aku titip kembang mawar biru openono minangka tandha katresnanku. Nggih, matur nuwun. Biasanipun tanduk malih, Pak. Ya, Idam Sari. nyidam sari. Bergolpir minger mrone ngopo? Adem panas. Ngombe prokol. Ndak mangano gedang wae ngewi aku. Ya. Ya nyelo-nyelo Monggo nyidam sari bales mbun. Umpama sliramu segar melahati aku kumbang Idam Sari. Umpama sliramu margi wong manis pun kakang bakal ngliwati sinaksen lintang iloku semono janji prasetyane ngati dan sakuman daleng netra rinoso karoso
ora saning driya mitara jagat raya ngelingono kelan sandra ora ilang memanise aduh dadi ati salawase aku dhewe iso to. Bisa dhewe ya iso to. Kandhane Siti ki gidong-gidhoe kok. Parahe Pak Bayan gorogi kok. Lah malah diujuke. Remu Menjerumuskan. Nyiseh to re Pak. nalikane roing wengi atiku lam-lamen marang sliramu nganti mati ora bakal lali lakaeling tak Sesarengan kadang-kadang campur sari Ramadhani AVS Video Shooting RMD Audio Sound Profesional umpama sliramu segar melahati aku kumbang dan sari umpama sliramu magi wong manis pun kakang bakal liwati sinaksani tangeluku semono janji prasetyane ngati tansah kumandheleng netra rinoso karo sora laning driya mitara jagat raya kelan samudra nora ilang memanise aduh dadi ati salawase Mas Gareng, Nggih Bapak mengke bar kula Mas Suwarno. Mas Suwarno nggih Kalih. nggih Nalikane